Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho ilaksih biasanya Gusti ingkang mawaku mugi tansah hanggo kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya rasan kula sumrambah keluarga wadon sampun dumadi lestantun raharja. Para alim, para ulama, sesepuh dalah pilih sepuh mriki-pun Romo Kyai Ahmad Basuki ingkang dahat tinadhaken. Para manggaling praja ingkang pantes sinidarsana, Bapak Asnat sakeluarga dalah kakang pangayat ingkang dinulung ing suka dalah Basuki. Para kadang ibu tunaruna ingkang jinaket umanah datang kata umpek sabung tamu ingkang dihormatan. Lalu rumiyin sumangga kula dherekaken tansah muji syukur kunjuk dumateng Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring kanugrahan awujud kegiatan dalah kawilujengan satemah panjenengan sedaya kula saged kempal manunggal nyawiji wonten ing mrika papan kanthi manggih ing Karahayu. Sholawat ugi salam kaliyan kunjuk dumateng Prabu Luhur Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan tansah ngrantu sapangatipun wiwit donya ngantos dumugi dalahan. Kanthi undangan sedya tulusing manah ugi wonten kaparingipun kula cumatoko malapatur satemah anggen pilih kamardikan ikut anggenipun lawan pangandikan. Kula ingkang kapiji minangka sesuai atur saking Bapak Taufik dalah Ibu kepareng ingkang sepisan aturaken pambagya sugeng rawuh. Lan ugi aturaken gunung panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun pirengganan wekdal anggotaken kekalih rawuh wonten ing papan menika. Pramila saking punika panjenengan sedaya sumenggah kanthi mardu mardikaning kekalih saha kesaha anggrahapi kasedatan ingkang sampun kacawisaken sinaosa sarwi prasaja. Salajengipun kepareng kula atur palabuhan bilih Bagus Wahyu mugi widodo atmaja kakungipun Bapak Taufik dalah Ibu Sri Latifah sampun kadhawuhaken kaliyan kusumaning ayu Fitri Hidayati putra putrinipun Bapak Asnat dalah Ibu Nur Khotimah ingkang lenggah dalem ing Rasana. Wondene bauke pengantin sampun kalampah kala enjing tabuh 8 wekdal swandara imbang pracima. Saestu Bapak Taufik sanindrit tansah hanyado tambah donga pangestu saking para sesepuh binispuh dalah tamu sedaya. Mugi panganten sanindrit anggenipun badhe lelunggan wonten ing madyaning kalih wisna tansah hayom tentrem atut-utut sing-sing bhakti mulya salamiyane. Para tamu kakung Srawa Putri adicara pahargyan ing dinten menika saged lumampah pinggih paringipun pambantu saking para sanadyan monggo kekalih dalah panawuhi bebarengan saepunika arupi boga tenaga iguh pratikel menapa dewi tangga tresna saking para tamu. Pramila Bapak Taufik sakeluarga iwun agunging panuwun ingkang panggawa ingkang kairing pinyuwunan dumateng Gusti ingkang Maha Asih mugi sih katurungan panjenengan dipanggih untuk ingkang sapraja. Mekaten anggenipun kula matur sampun tartamtu Purwo Madya dumugi Wasana kathah puji matur kirang rajila yang sida-sida
pramila kula nggono pun uga sama. Pengasane matur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.